cintaku nima sida awane adem sumilir sing dikersakno delala ya sing mat-matan mergo campur sari iki ya ngene iki. Seger Mas, aku terus ngantuk. Terus ngantuk. Aku ingin bubuk. Bubuk? Bubuk ki aja ning panggung. Kono ning dadakan lho. Kono prosan. Atun runtut tansah rarun tungan iki rondane kok disewakno piye ya Rul ya rondan ndi mau ketoke sing lanang-lanang mudhun terus wedok-wedok ketoke iki di nganu wis dipesen VIP engko bar sing lanang medhun terus sing wedok munggah ya ta Bu kok disewa jenengan bar kusure tak sewone aku ing sarina lan wengine anu aku kok mambu kopi srebdang-srebreng ya cangkemmu irungmu sing rusak rumah sang koyo mambu kopi aku iki mergo cecak kiwan-kiwan ngono kopi datang kinggak sarambut lamun hato caketing ati Rul piye Maroko iki bisi-bisi karo aku Maroko sing iki ta ngarep iki ta nyapa mau jane bawa iki iso jane oh arep bawa ala mbok nyo to go nyo ngono aku darake gedadang nek kowe iso ya nyo sakata iki engko urut bar kowe terus lek padha ban terus sing gitar ayo ketenan so enak gak disuting mongko jope iki engko ki syutingan terus lah ya ora iso bawa kowe oh iki ra iso omongan kok yen cedhak tansah mulat Pakdeku Nurina memang kok ya nembang ini ora sapa aku penasaran Pakdemu ki ta Pakdemu kae ora mesti cara nembang karo ngene lho yen cedak karo dilus-lus ini mesti sido asih Rul nah anu tekokno Pak Dinuri ya nyapa terakhir nyukur jenggot iki kapan kira-kira wis 10 tahun ra dicukur lho kuwi Aku mau urus le Mas. aku iki kepo aku cara nyukur jenggot tak kaya kowe tak kandhani kuwi nyukur iki pendak nek 10 malam 10 suro kae kowe ora ngerti wong keistimewaane wong jenggoten gak nyapa anu Pak Bis ra mungkin ditarik lah kok iso lho opere yang loro ditarik goblok kuwi lho Bu edong mulai guyu Maksudnya iki lho. lho masalah kene Pak Bis sulur buka langsung tarik jenggot e mereka tegese tarik iki maksudnya iki bayar ngono lho trot lah kok muni ditarik wah omongan kok ora cetha ya Pindo mimi hamin tuno aku malah kelingan Pak Bis kae lho napa
numpak bis aku tau Rul ngono kuwi Rul. Piye? Enek ibu-ibu ngemiki anake. Ngepiki anake. Aku lungguh ning sandinge ya jek enom ngono. Ya jejeran ngono to. Jejeran tante-tante dasare ya semok. Heeh. Boyo. Piye? Anake nangis terus wonge muni ngene. Piye? Ya, dadi opo? Dadi mimik tak kekno mase lho, tak kekno mase lho. Oh, anake nangis. Anake nangis. Akhir dadi mimik, mul tak kene mase lho. Lah, aku asline mudhunku rencana Wirosari nyampi teko Purwodadi gak ndang dikekekne. Akhire kebabasan. Mergo ngenteni iku mau mi Ngenteni aku teko kono aku langsung tak toleh. Yo gak sedo pokokno to Mbak to ngenteni nyampi teko Purwodadi barang. Lah pitekno apa sing ngemi kowe lagi mak sak sutan tok to. Sut terus plek. Pindo mimi hamintuno Bar kuwi Rul enek-enek. Bareng aku mbal bis mrene. Ya lek wong ngemi nek. Ora ngemiki iki. Ya apa? Mbak. Dasare ketoke mulih kuliah karo nggawa adike. Oh, jek nom. Aku kan yo wis suwe dasare ra cedak wong wedok tak cedaki. Mbok cedaki piye? Aku ben rada akrab jawaku. Ngetokno udut tak sumet kedul lah kok muring-muring wong. Lah apa? Lah kok muring-muring Lah kene. mbak iku yo wis bangeten ya padha ae mbak nganggo semene iki lho, cekak karo adine. Kowe ngerokok. Aku ngerokok Terus muring-muring. lah nyapa? Mas, nak udut yo aja ning kene. Adikku lho ora kuat. Aku dingonone. Lho kono genten tak bangan. Lah piye? Sing wis banget iki yo sampean, Mbak. Sampean ki nak nganggo rok aja semono kuwi adikku yo ora kuat aku ngono. Kowe ya pas gawe adi pas kuwi. Yo ning cilik adikku. Ya mbok digecek sisan ngono to adimu. Adimu digecek sisan ngono lho. Lah piye adi apa dikecek? Ora. Pindo mimpi. Bar kuwi wis gak ngebis aku wis umbal wis gah. Anu tutukno ae apa piye bawane kok tutukno? Gak wis gak umbal. Pindo mimpi hamintuno. Mesti Caca do mikir bocah iki ketoke keslot tapi bahane anyar-anyar. Mas sama yo kan. Ayo bareng. Kowe nana ra di ngono ngomong bae sing ndang. Aku Nimas ana tepi golek kesempatan main sing gak diseneni wong irake iki lho Rul. Mulai aku diomong ae. Gajal ini kau main yang terembes ora dacok wong terembes. Sido asih beraya bawa dandang gula sampun katur Aku ditane saking pundi Rul? saking hamengku ganti Bapak Didik iki dikentono kanggo larene. Oh Pak Didi. Kanggo kanggo damel. Kanggo temanten sak kloron. Langgam setya tuhu katur. Aku kang setya
ben melek, Dik. Lah ben melek lah, angger kopine metu ya melek tenan iki. Iso kok kopi iso mari melek piye to, Bu? Bisa ngelara-lara. Ya iso. Lho sing diombeni cangkeme kok sing melek mripate. Anu sak matane barang iki dijoki. Ya, sak matane barang. Lah piye tak joki apa piye ngerak melek kowe? Sing mathuki jane sing apik ning moto ki ora kopi. Lah apa? Susu ning Kok iso? Ora matuk. Ora matuk. susu ning moto apik kesehatan pas sehat lima sempurna jarene sapa? Marai apa mergo niki kon menungso butuh jelantahe ngur-ngur yen sampean sak pae pan padha-padhane ra ngur sak menekan ing mripate iki. Iya ta. Omongan berkucuk ra roh padane. Andeni susu ki nang motor apik. Piye? Piye kowe ngomong apa? Susu ning moto ki marai apik sehat. Kok marai apik? Terus Sehat lima sempurna dadine wong ning manungsa urip ki membutuhkan 4 sehat 5 sempurna sebab apa Rul? Apa? Jangan menungso ki kebutuhan. Ya ngrek ngono. ngomong iso ra karo-karo. Wah iya susu kok nang motor apik. Susu nang moto kok apik. Ya ora apik. Lah kowe kok nek ngemiki anu piye anak piye ngene. Joto orang mi anake ngono kaya diusah-usah ngene. Iki guyu kulino. Mlampah tebing datat lasu Mogyanto Jen lelegat kami merdekane pegane. Yo. Tertipu dia. Tak kira nak arep dibacutke. Lah wong senengane yo
nggodho kancane ngono kuwi. Sengane kok geng-gengno kancane. Geng-gengno kancane. Sik udut pundi, Mas? Udut apa? Oh, lha wis entar. Entar Oh alah, lah matamu ra ro. Lha iku ngisarmu. Iku lho. Sar kendang iki lho. Moto. Nah. Jare susu no moto apik. Sukune rokoke gondrong. Udut kemedul. Lah rokokmu apa? Paling tidak Tanjung Gunung. Tanjung. Melampah tepi datang Yo. Mokyang tok setunggal tetembang